nuwun. Wis suwung iki. Lanjut. Kula nuwun monggo niku sinten kula sinten. Nah iya Dindi ku perasa aku iku usum pocong nang gini tuh lho sampe kunti kok iso lho gak ngono tak podo ya untung ewa RW ini ku cerdas titik tapi oh beneran cerdas tapi ini om kampung sebelah lho kan usum jogo ya kini tok si jogo tapi ya alhamdulillah ya mumpung awak nganggur nih ono sing nuku jogo ya tak tambani ae awak kijan ya gak tau gelem jogo aduh ya akeh kok bae gak gelem jogo awak kijan metol wae wis tak kleset nang pos kono ae ben awak kesel ngene wae sawat ini rek. Duh, nomor kono kene kon war. Iya. Mari ngene jaga aku. Lha kok petengan iki lha opo e? Mbok kesak itu lampune. Alah, mbok RW, RT ya apa? RT. Iya, RW kene iso obane tepang ngene wae jogo lampune mati. Sik ta jam piro iki? Lho, Wae jaga aku nang mburi. lho jogo ta kon. Wae jaga nang mburi iki. Oh, ben metel ya ono wae jogo nang mburi nek kene. Lah ya iku. Seneni kok awi. Nyeng kira wis. Dan ya, heeh, nang mburi aku ya, sik ya. Iya, iya. Oh, korek. Oh, masa jogo petengan ini awi. Sakjane iki jogo mek sopo sih awi ya ngono. Kok ijenan nang kene. Dasane kok dasar tabrak. Ana wong sepi ngene kok. Tak getah. Mosok aus jogo sedina ijenan sewengi. Anake wangi opo iki? Serjangkrik deh emang. Jangkrik kon yo. Ana sandal iki yo. Sabar bos, sabar. Iya. Lampun rene yo. Wedi awake ya. Heh, Wedi awake ya. wedi yo. Jon aku masih ijen yo wani tok ae. Bahaya lho. Lampune kok mati sih, Grek. Bor kowe iki. Awake warah. Umpos yo koyo ngene. Ya meneh ta warane apa doane. Wah, Iya. tepak blas RW ini. Kopine yo gak anu. Biasanya kok ono sing marane sih ono ngene. Mbok RW ini mbok sapa kok. Aku iki Jon. Joko ambek Anwar. Ajare ini kono Mbak Kunti malah omah yo adeke. Opo ngene? Tak badhe awake mbayu pisan. Duh, ngawur ae kono iku. Iya. Wah, aku gak wedi ya Yohan. Ya opo rek? Sudreng. Dadi yo, Grek. Lho apa iki? Jomplo. Kono gak tegas kono iku, Jon. Yo opo, Grek? Aku wis ada menang. Ayo dadi yo. Walah, Jon. Yo wis aku dadi wis. Opo rek? Hehehe, ya dong. Ayo hitungan, aku tak sembunyi. Ayo, ayo. Ya wis. Cuma kali aku maneh. Nah, itu kan aku tak sembunyi. Nambah kali maneh ngono aku. Tuh. Telu. Hehehe. Aku nang ndi kene. Oh, berkenek kene positif kene nang gone pangkalan kene koyoke. Nah, di sini gede atine. Nanti tak grek yo.
Wis ro aku mlaku rene yo merono. Bukan. Positif ya kan. Temenan nih lo tak tutno terus. Apa ngreu? Ala dapat dambe. Apa? Tutno. Nang di Chris John ya. Woi tadi kata John, nang di kono iku. Nang di arek kamu dulu. Oh, sing tan kene kon awas kon temek kan hari ini. Saya cengi kene. Nang ditakrik yo. Tuh. Ka anu. Nang di arek manjep panter mlaku. Ada nang pangkalan kono paling iki. Nang ndar iki. Kon golek kok tambah. Tuh. Sampel arek iki rek. Andar iku. Andar iku. Tut nih papa, andek delok. Lah iya nang lho Chris John mangka ngono. Coba wanter lho mlaku rek. Nek kepegelen aku iki. Di mana golek iki? Tak lungguh kene wis pegel ngilku. Mumpung ono lungguhan tak lungguh kene sik ae. Oh, bareng marek. Golek munyer-munyer gak kepethuk nang ndi lho. Ada istirahat sih kena wis. Loh, John. Oh, tadi lo John. John. Sama teman-teman aku John kono. Mau tak antem dengklek iki tadi gawe tambahan wae dadi ngono. John. Ata masih mau kene lho aku tambahan ngono lho. Mau teman-teman aku. John. Tak sama temen lho aku lho. Tak antem dengklek iki John. Lho kok tambah medhe-medhene aku ngono iki. Tambah tak anem dengklik temenan kon lho. John. Aku tambah sama apa kene lho aku lho. John. Lho. Nanti takrik mang. Oleh aku. Loh. Iko koyoke. Ketok geli seturune. Paranan. Aduh, kok cepet dari gitu turune? Tadi lagi nih. Tapak konkret. Awas kon. Tapak kon, tapak kon. Tak jirat konkret. Awas kon. Awas mana tuh konkret. Tak jirat kon. Rasakan konkret. Tanganku berkena korek. Langgar apa ini? Aduh. Rasakan kon. Kapan kapokmu? Wayai kontrol kok ditinggal turu. Rasakan krik. Kabur. Alhamdulillah, ket isuk nang masjid. Lho iya, dengklek sing tak gawe mimpi karak mang. Lali gak tak ringkes. Sik tak jangkingi sik. Loh, ana sing nuroni. Sopo turun nang kono iku? Loh, cak takrek. Apa turun nang kene iku? Ya. Tangi wis mari sopo? Ya Allah, kon kunci.
Ampun Mbak Kunti. Dengklekku. Ampun Mbak Kunti. Dengklekku. Ya apa wong iku rek? Dengklek kate digawe tenaga we lho. Dikok mlayu. Kula nuwun Grek. Kak. Tangi ya wis subuh. Loh, ya Allah. Ojo goyo asem gue. Ojo goyo rok. Iki taruhan. Alhamdulillah, mari teko masjid. Oh iya, aku mau perasaan delet hengkle. Lali kabeh. Ya beda. Iya toh. Mesti aku simbok